ditinggal rapi sinarkan cindir laras. Tunggap jam tunggal rohani panda rondo kampung aja wekayo ayo konso bo aja padha repot sing tanggung kampunge aman nyoto akeh durjana saiki wajine lilet sing padha turu wayahe saiki wajine lilet sing padha joget mulih saya suwe
kaya tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen pipi muga ado jambi iya iya hae sidhe laraso Mugi semanten sinareng angkat datang saking Kindiralas Pasono Wilujeng Dalu Mat.